Longgo kursi raja sik, guys. Kursine diukur, cek munggah pangkat. Halo dulur-dulur, kembali lagi di Cocot Wales yang ke-57, guys. Selalu admin ingatkan bagi si nonton video ini ojo lali subrek, like, lan komen cek admin semangat bercocot ria terus. Karena subrekmu semangatku. Lagi ceritane PTE bos norep, guys. Mumet kakean utangan. Babone dikawin PTE liyo. Game over wis PTE tok dalang. Bagi dulur-dulur sing tugase akeh, gurung bayaran, sing storyne semangat, wonge semaput, tetap menyerah, ojo semangat pokoke. Ki lho tak gawekno wedang, kopi susu unta, only for you, cuk. Delok ngene iki wis angel tuturane. Beda spesies, su. Asu kawin mbek peda, anake dadi becak. Wis 12 taun nek gurung adus sik, tengu manukku sampe duwe anak putu. Tak jegur sik sik seger. Jiro lu, bismillah sejuk. Wah, arek-arek iki dikokon bakar sate malah bakar rumah. Dobol lancen. Ora bakat blas kok nyelesem pake sik rek. Tak telesi, mumpung gurung tamat iki. Mumpung perayaan kate potong sik, guys, cek boys. Ya dadi kepengen model koyok Bandara Soekarno Hatta. Alah malah koyok iwak Indosiar. Ndasku malah membagongkan, delok entalah. Tukang potongnya ku lho. Lah nyukur error. Yo ngene iki lah potongan bayar 5000, hasilnya sak karepe dengklek. Kon yo ngono lek guyu ae sungkan. Meringi stok koyo wong kebelet ngising. Delon. Prenges-prenges, ngece ngece. Cuipok lo kon. Mendadak aku kaget, guys, isu-isu nemu telek. Tapi kok ono antene fix iki alien iki. Kate memata-matai dunia tak gonteng ae antenane, cek gak ono sinyale. Cok, aliene ngamuk, cok.